Ngopi-ngopi masih. Wah, Rika nawong apa takon bae lah ya? Ya wis takon lah. Pak, kula nuwun Pak, nyong badhe takon. Takon apa? Daerah kene ana warung, Warung apa? warung kelontong Pak sing dodol rokok, nyonge rokoke entek. Oh, warung. Kono kae. Aduh Pak, isih menggok-menggok apa mung kono kuwi tok? Kae lho, wong akeh. Takon wae. Aku lagi ruwet. Oh, Yan, matur nuwun Pak, matur nuwun. Nyonge tak rana ya, matur Ya. nuwun, matur nuwun. Sik. Kok kaya malinge kae ya? Mbah lah. Bisa. Apa kae? Wah, kae mau apa ya? Syarat kok iso nang dhuwur uwit ya? Coba tak juga mbok menawa dadi duit. Apa ya iki? Kok deket ya? Deket ya iki. Kok genjek. Genjik matamu Tak kira iki genjek kancaku, Mbah. genjik matamu enak-enak karo Mbak Elsie ya. Tak ganggu wae. Njaluk ya. Wah, cocok, Mbah. Aku tapi pengennya sing wanita sing baik-baik piye? Ono ra? Elsie aku ndek kok soneh wanita baik-baik tak kabulke. Tenan lho, Mbah. Saiki kowe bali nang kene. Seneng-seneng karo LC-mu. Tak tunggu. Oke. Yes. Muga-muga kamu ora ngapusi. Tunggu sik. Jarene mau wanita baik-baik, tapi kok wanita babi liar. Matamu rasah cerewet kok. Wis to, bari kita gawe penak wis kowe iki.